Badruk lemah kaping 3 ndang jenengku. Ngaten kaki. Aku bakal krasa bali tumuju sak ngrapa. Sewang-sewang ngandum Monggo. selamat ini lho. Bisa gak main dikirim ya? Tahu orang tuh kayak rokok lagi. Suka panitia apa biasa jadi dia ketemu kawan cowok. Ini bolong. Apa nana? Kayak bolong tuan rumah. Ayo, ada ini. Sempit dunia ya kan. Kacau bolongnya. Ning saderengipun kula matur kula nyuwun agunging pangapunten. Lho ngapa matur kok ya njaluk ngapura lho ya. Ing sawane kula kelan kadanganem kula kekalih. Nembe kemawon dalan gegojekan saantawis sak pejagong. Heeh, banjur. Ing inggiling griya menika wonten mendung kang angen danu. Heeh. Baring mendung menika ical kadanganem kula murca nini legayek. Tanggung jawab baline kandang wanom sakarone. Amarga iku putra titipan sing kudu tak kulon wendah ning papan kene. Nanging jogine pianggonmu jaga nganti lirwa Put Maina. Apa kowe wani tanggung jawab, Nger? Put Maina. Yen pancen kowe wani tanggung jawab baline kandang
supaya bapakmu enggal-enggal bali. Mula ayo bareng-bareng memuji ngersanipun Gusti Kang Ngaryong jagat supaya bapakmu iki mondang bali yo. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matak jabang bainipun kaki legi wonten pundi papan tinungipun. Mugi-mugi enggal kondur kaki legi ye. Teges iki dina aku ora ngupati pangupa jiwa kanggo kebutuhaning keluarga ning kasunyatan sumendal semlang jroning atiku. Merga kasunyatan aku mangerteni pedhot limengan ana sak dhuwuring rompok. Rasa sak jroning atiku bali tumuju sak dhuwuring rompok mangerteni kadang tuwa papat cacahe. Padha sedih sak jroning atiku. Sliramu tawang tangis kaya mangke. Lara sedaya atur panjenengan kaki. Amargi wonten ing rompok menika nembe kemawon wonten kedadian kaki. Menika babagan putra panjenengan kekalih. Wis tak rasa merga sekawit aku budal meling marang sliramu. Yen to pacobaning Gusti wis dadi kasunyatan ning aku ora uga kentek marang pamikiran. Merga yen to menungsa kudu budidaya lan ikhtiar. Mula saka iku tak candhek tangismu. Merga iki dina aku butuh sliramu ngewang-ewangono ndedonga marang aku. Yen to iki dina aku bakal budidaya murcane anakmu sak kloro. Yen ngaten kula tak nyuwun pamit wonten ing sanggar pamujan meminta wonten ngersanipun Gusti Kang Ngaryong jagat kaki. Supia amarah halwa mahan kemot wae. Ora selak jroning kasunyatan kadangmu sakloron murca saka dampar kamanta. Mutmainah kowe kang duweni aji kandha pangrasa lan panggung. Dadi cucuk ing laku supaya baline bocah saklorono ning pengarepan. Kula saka iki, kowe kabeh pemanu ana lakune Mutmainah amrih bisa baline kadang saklorono. Ora usah kesuwen iki dina kanthi palilahmu enggal budalo ke Supiyah amarah halu amahan kowe motmah yen to sekawit tauto sifat dikatangmu sakloron ning yogini iki baling pengarepanku ora nggo kadangmu nang kasunyatan irit kewan gegirisi kaya mangke. Apa bener kewan ing pengarepanku iki kang nyidra kadangmu Nger? Banget panarimaku kasunyatan jeneng sira kabeh wis mangerteni kewan iki kang nyidra kadang. Mula saka Nger iki dina dening sira kabeh bakal tak balekake dadi badan alus maneh supaya bisa kakuatan kanggo kekuatane kadang manapa sak kuwi. Mula saka iki dina enggal manjing jiwa lan ragane kadangmu sak kloron. Mandek satrio tejo leksana tejane wang rongkat kemlundung kok krikil malang-malang lir kadyot roset Wali saka yo ngedur saka ngrip papan padukan wae wis dadi jamak kowe takon pinakon ing pengarepan iki dina kasunyatan nyandhek anggon mulaku ora kaliya sepone tanah blujo ya kaki legek kang dadi peparang kaki legek ana barang yen kowe wis lali marang aku wis lumrah ning kowe wis mesti wae ora lali marang suaraku rikala semono
aku duwe gelar Senopati Agung Kerajaan Majapahit. Jejuluk Raden Gembong Kamijaya. Tadah kala mangsaku kebo sapi kidang semenjangan sapi tunggalane. Ning iki dina mbok beset, mbok ganti Sri Bathara Kala Grabsayuta. Wis ora nganggo jeneng Gembong Kamijaya, nanging nganggo jeneng Sri Bathara Kala Grabsayuta. Tadah kala mangsaku mbok wenehi titise Bapa Adam lan Ibu Hawa sing nyandang Sukerta. Akeh 1,5,6,7 pamuksas. Kakir gelek. Ana paran. Haning yo kene. Iki dina aku wani mlebu ning desa Prambatan Lor kene. Ana pawongan sing jenenge Bapak Pariyang Dile Bojo Ratun kae. Anduweni anak loro. Lanang karo wadon. Sing kena diarani bocah Kedana Kediri. Haning yo kene. Salah sakwijine putrane Bapak Pariyang Dile Bojo Ratun kae. Sing diparingi asma Muhammad Hilma Rosyadi kae lahire barengi beduk deng utawa tabuh 12 kae sing kena darani bocah julung susang. Haning yo kene sakwise tak tadah kala mangsa ora gawe tentem ayeme sakjroning bogar baku kaporo gawe sangsarane sakjroning bogar baku rasane panas pedes brak apa sawege Bathara Kala Grabsayuta dadi terdah ana sakjroning rompok ora kali omong pokal gawe anggone netepi jadang pangan uti sing Bapa Adam kang nandhang Sukerta kasunyatan mangerteni yen to Bapa Pariyadi so Ibu ya Ratun kae duweni anak nandhang Sukerta julung sungsang kapara bocah sak karone nandhang Sukerta Kedana Kedini. Nek goblok wis dadi jamak lumrahe. Ning iki dina kasunyatan napa Sri Bathara Kala Grabsayuta lali nalika bapak talasane tanah Pluja. Entuk Sri Bathara Kala Grabsayuta goblok apa kang dadi jadang panganmu titi sing Bapa Adam ibu kang nandhang Sukerta nanging yen to ora karuwat sengkal. Tambalistan maneh yen to ora karuwat sengkal. Among iki dina Sri Bathara Kala Grabsayuta mangerteni bocah kae kinalungan janur kuning ana ing jangkane. Kapara tak paring aji sanget kang kae jabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Yen to iki dina uga wis kalukar Sukertane dadi bocah kang suci ora di sekolah apa. Yen to nganti nek goblok ora gawe ademing sakjroning waduk kasunyatan gawe sengsarane sakjroning Gokarpam. Sri Bathara Kala Grabsayuta rene mangerten kanan kang kaya mangkul tak jaluk kanthi aris. Ora esuk, ora sore. Aku njaluk baline bocah sakloron tanpa gethek ciri sawiji. Yen to kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Grabsayuta mesti wae bakal tak Wakil ana paran sugih kendel bondo wani. Kowe wani njaluk putramu sakjroning Gokarpam. Apa pawitan upama iki dina Sri Bathara Kala Grabsayuta jaluk tetebusan minangka gari enam apa wis saged dilakoni aja enteng senangga abot angel bakal mula kakek anakku ana sakjroning Gokarpam. Iya tinimbang menawa utawi ngudara ning papan kene yen to kasunyatan Sri Bathara Kala Grabsayuta duweni panjal mangerti yo kabeh panjal ing donya iki ana wujud wis samene bakal tak wujudi. Yen to iki Mas Picis Raja Brana Busana kang pating biar bakal tak cepake Raja njaluk kemreng lintang lawan rembug. Akil Ana paran aku ora njaluk Mas Picis Raja Brana tumurune lawan lintang rembulan piye ora. Apa meneh sarungan patih dudu biar. Rene putramu ki raga sing kekancelan kepanjangan sukma. Minangka Ganyiraga sing kekancelan kepanjangan sukma sing nganggo sarwa seta kang aran Pitik putih telu cangkae. Wis sing kapisan. Sing kaloro beras telung pitrah ngupaul sak cukupe. Sing angka telu mori putih telung pitik peleng pengawit. Ora esuk, ora sore. Yen kaki lagi saku ngujudi panjenengan Sri Bathara Kala Grabsayuta, putramu bakal tak loro iki. apa kang dadi panwis sak mestine ana ing donya wujud bakal tak sembadan. Yen to kaya mangkono werdine. Pitik telu cacahe kae mujuti jiwa raga kang suci kanggo ganti ning jadang pan ngedemake sakjroning wadukmu. Yen to mori putih sak kawak telu cacahe uga kanggo buntelmu tumekaning pralaya ngadhep marang Kang Kuwasa. Yen beras fitrah anyuceni jiwa lan ratung. Yo. Yen kaya mangkono atur sepuh tanah Pluja kenane. Enggal utahno anakku ana sakjroning Gokarpam. Kaki legi. Ana barang. Aja kesuwen. Tampan ana anak. Tak tambahi ganti tetra. Ini lagi. Nek gek tak
kon nggo helm ngono ra apik ae. Lah kringete ya sejagung-jagung nganti kaya ngene. Ini lagi. Kula matur nuwun sanget kaki. Putra kula kekalih sampun pinanggih. Sak wayah-wayah yen to siang sepuhipun dumugi mriki kula mboten bingung anggenipun ngendika. Kanggo wadining awak dhewe kedadian iki supaya wong tuane kae ora mangerteni. Ngaten. Kok malah kula capet-capet ngireng penjak ganter-ganter sak jawinipun griya to kaki. Tak sawang saka kadoan Ujung jari balung rabya. saja ora pantrik. Bapak Pariyati Soibu ya roh. Tekan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora pangkling Bapak Pariyati Ibu Yarotun. Aku yo kaget. Anake batek, pakane yo batek mergo kabotan. Nuwun sewu Bapak panjenengan punika lho ngaget-ngageting manah kula. Lah jenengan tumuju sakjroning rompok kula kok beto kados ngan janjane mengkuwi gatipun apa punika? Engkang kaping sepindhah niki wau ajeng damel bebungah kagem kaki legeyek dalan ini legeyek. Engkang kaping kalih badhe ajengipun nebus putranipun Bapak Pariyadi dalah Ibu Yarotun. Dados menika minangka sedekah panjenengan Bapak Pariyati Ibu Yarotun. Nggih kaki legeyek. Awit wonten tetembungan nebus nek ning tanah Jawa kae mesti disadakno salah kaprah ya Mas. Nggih. Anake kaya titipan ae digadekno ditebus. Ning tetebusan netepi anteping kalbu panjenengan Bapak Pariyadi saha Ibu Yarotun anggenipun netepi adat tanah Pluo Jawa Nglukarsukerta putra putrinipun sampun kasembadan kanthi kelas sing manah dipun linambari sedekah. Ngaten nggih. Nuwun sewu Bapak, Ibu anggenipun panjenengan pasrah sedekah tumrap sisian kula napa sampun ikhlas lahir kula sembatun. Ikhlas nggih. Pasrah batin. Menawi ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumebaripun rejeki panjenengan sak keluarga. Amin. Coba kae tampan ana. Iya ditampani cethinge aja Pak Pariyadi to. Nuwun sewu. Bilih titikalgan punika panjenengan badhe ngajak kondur putra-putri panjenengan. Nggih, lagi. Wonten wigatipun apa? Ajeng dinikahke. Oh, ingkang Sing bajeng, Pak. oh bajeng menika Muhammad Himarosadi. Leres nggih. Mugi anggen samangke nglampahi abdi nikah lumampah kanthi lancar wijeng slamet kalis pepidonering wikara. Samangke leres dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Dadi imaming keluarga kudu eling. Ora teges mung ngayani nanging kudu ngayomi, ngayemi. Lan kepenak takon bapak. Carane piye nganaki ya? Nuwun sewu Bapak. Mriki kula badhe nitipaken wujud ing janur teman-teman yang salam. Kula suwun Bapak tuwin Ibu. Janur menika samangke panjenengan deket sangadipun bantal utawi kasur anggenipun putra putri panjenengan sari. Selaminipun pasar dinten utawi gangsal dinten. Sabaten gangsal dinten janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun milih. Supados sirep adem ayem tentrem sak keluarga panjenengan kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora guwak wujuding janur nanging aku guwak sengkalane anakku julung susang uga kedono kedini. Kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng selamet kalis rubeda nireng sambi kala. Dipun Fatihai kaping 3. Nggih, kapara sae saged ndedonga leres dadosaken putra ingkang saleh, putri ingkang salihah lan keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Ing mriki sampun gagas anak kula paringi jejuk Joko Jlagur. Jangkepi syarat sarana Bapa putra putri panjenengan dipun timbali kanthi sesebutan Joko Jlagur lan Prawan Jlagur. Kula paring tandha Pak nggih. Nggih Kak Pariyadi samangke nimbali ngeten.
Ger anakku Muhammad Hilma Rosadi Joko Jlagur. Ger anakku Muhammad Rosadi Joko Jlagur. Dalem Pak. Pariyadi Buya Ratun kae netepi adat tanah Pulo Jawa embor awak dhewe kudu wajib gemborake utawa ngandhak marang tangga teparuwaning Prambatan Lor. Kasunyatan iki dina wis nglukar Sukerta putra kelawan putrine. Yen beras kuning ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembatan. Yen to kembang stawan Bapa Pariyadi Buya Ratun kae ora lali marang kadang tuwa papat cacahe kapara-para nabi para rasul para wanilya ing tanah Mekah Madinah tanah Pulo Jawa bil khusus kaki danyang wonten ing tlatah Prambatan Lor lumeber ahli kubur jaler lan estri. Wajib. Wis dadi kewajibane yen to wong tuwa ngono kudu wajib yaiku nglairake maringi jeneng nitanake nikahake uga ngruwat sengkalane iki wis dadi kewajibane wong tuwa. Godhong alang-alang apa-apa godhong. Mengkuwerti yen to Bapa Pariyadi sakeluarga wiwit awal duwe hajat lan akhire tansah nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kali Srubedane ring sampikala sakbadane duwe gawe kae kaluwehake kajembarake rejekine kok sasmitaning godhong luweh kang ateges luweh-luweh lebih sembarangane kae. Upat luar kasunyatan mujuding adicara pangruwatan julung sungsang minggaing kedana kedini iki dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa sineksen para malaikat pinampi ing dinten nggih menika Jumat Legi kanthi piwasana wa sholli ala sayyidina Muhammad wa sholli ala sayyidina Muhammad luar saka kersane Allah Subhanahu wa taala Allahu Akbar. Iki dina kasunyatan iki Bathara kang bakal tumama saka kidul. Tak oyak saka lor tak bali. Oh, kang ridu saka kulon. Tak oyak saka wetan tak ngerti. Yen to aku teges Sri Bathara kala ajal jaga keslametane daleme Bapa Pariyadi rina lan omene. Yen to iki mau raga kandilan nyawa kemanjingan saka telu cacahe wujuding pitik mundura saka pecak bakal tak pinangkani.